Kok iki piye to ben dilebokke kotak apa piye gitu. Wis tau dilebokke kotak. Cara wayang ki rasah metu nggon kelir lebokke kotak. Maneman sa. Engko ana gajah meteng, medhus meteng, celeng meteng nak kuwi lebok. Sesama duda. Tidak usah saling mengejek ya. Si cilik sik yo. Oke. Ayo no Elisa iki sing diantu-antu ku ming sliramu kekarone marang warga Tlatah Lempuyang sak Kukuban. Iki malah tangga desa ya kersa rawuh. Ya Dik, Elisa. Yeah. Yo. Nduk Elisa. Yo aku malah kadang ping telu barang kok sah. Maksudnya ya itu, yanya itu gon bari ono keren-keren, ono keberetane. Lah iya, dadi nak ping pindho atau lebih itu yani ya semangat. Ya. Nak ping pisan tok iki agone mak ya iki. Ya. Ya wis kono do direbuk perkara ya karo kepretanmu do terusno kono. Iya apa sih namanya nengkon keren kiri dewe itu kebretan kan? Cipratan kan ya itulah yang sisa-sisa akhir itu loh. Lepretan. Kelepretan. Lah lak ngono. Wis matur apa karo Kyai Buyang? Lah sih sowan wonten Buyang, Lempuyang. Lempuyang ora. Pakai ngan enggak? Lempuyang tok. Oh Lempuyang tok. Nggih saiki sowan wonten Lempuyang. Matur sembah nuwun.
sampun nimbali dhateng kula wonten mriki. Katosipun pun ping kalih nggih. Ae sepisan nang kidul kono. Iya padha dalane yo ngene-ngene. Pancen anane ya wis bersyukur, Dik. Lah yo seneng aku kok. Ayo sing dalane rata nggone penak kono mau ora nanggap sing nanggap kene Sing kok. nanggap kene, yo sing iso nanggap kuwi sing ditongake rezekine Dongake. tikel mati dikel. Iso paringi rezeki ingkang kathah mokah-mokah. Ya wis kono. Tikel matikel. Tikel mati tikel. Ora tikal, tikel. Wis Mau aku. pira urunan 350.000. Wih, 370. Nah, 370.000. Wis kono Kok karepmu. kadongake iso bali 3.700.000. Lah Ngono. Wis Memang direwangi begitu, tirakat. Heeh. Nah, carane wis diparingi Gusti pira, sing dinahi ragetan mung sepirane ning digelarke nggo sayuk rukun wargane nggo iso ngguyubke warga nganggo sarana wayang kulit ringgit wajujol. wacucol dengkulmu mlecet. wis iki nek debejo iki 3 dina iso setruk. Setruk piye ket mau pota-poto yo ndepel-ndepel ngene wae. Alah. Sa, tak omongi Sa. Iki regane apa? Apa? Regane iki rak ngene cara dene kendaraan, udah wis suwe nganggur. Oh, nganggur. Dadi nek Katanya kendaraan haji. wis suwe ora dienggo, yo diselahke mesti terus bijik-bijik ngono kuwi. Oh, Ya tembung cekake wis duda tuwa terus wis kesuwen ngono ya. aku mau ora nyelah apa-apa ki. Carane mung kedumok gitu loh. Enggak Lah. keselah. Kesuwen soalé. Gedumokne wis begijik-begijik. Kena seterum. Setrume wis banter. Pripun nek jenengan nek kados ketekke panggih kalih kula? Ya nafsu kok. Mau cari setrum. Setruk ki lah ya kebutuhane piye carane ego vertikale kelakon lah ya iso IU. Oh, lah ya ngono. Berarti kan ora to. Oh, Tetep akeh senenge kan. Seneng. Lah iya nek Elisa karo Pak Pluntang ki ya sing kene iki oleh hidayah ana musibah. Ya nek iso ki ngono sampean ora semang meri. Iki di penyanyi ki bagiane dagelan, dalang wis di bagian dhewe. Apa? Debok kuwi dilus-lus kono. Ngasih melocot kono. Meri. Lah entuk Mary ya. Ora entuk meri. Ya ora meri, mung le nyawangi ora kepenak ngono wae. Ayo ora kepenak sampean asline ya nafsu kok. Ora. Wes pokoke ndongake Heeh. iki kathah-kathahe nek napa betani napa-napa nek wonten mriki. Apa? Pekerjaan. Petani ora petani. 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 Katanya juga ada petani cengkeh. Betul, heeh. Komplit, Cak. Oh, apa Kuyang itu banyaknya? komplit, ada petani juga ada, pegawai Ya, negeri juga pegawai ada. negeri ada, Terus karyawan karyawan pabrik. pabrik juga Oh. banyak, seniman juga ada. Oh, pedagang pasar. Kata. Nyatane ya budayane mlaku. Wes kobeh neh. Kabeh wae tak dongake segala macam model pekerjaan paringi berkah barokah. Amin. Selamet anggone nyambut gawe paringi selamet. Selamat ora selamet. Nggih. Anak putune Ya ora paringi apa-apa to, Pak sekolah De. sukses kabeh. Wong ora ilat Jawa ki wis ora apa-apa. Lah iki wong ngendi to? Sulawesi. Penting ketulusan hati. Heeh. Wis saka Sulawesi asale ngendi mau, Nduk? Sik toli-toli. Ya toli-toline ra mentelengi aku. Kowe malah buta nggone kuwi alamate aku ngerti, nggon toli-toli ki ngerti aku. Wis tau. Wis. Oh iya, tenane. Tenan. Kaya ngopo ayo? Kok tak fotone tak WA. Gayeng singko. WA. Oh, iya. Saka toli-toli. Sik kok toli-toli. Nek ilat Jawa kan toli-toli nek ilat Jawa. Kuwi malah kecethanen nak kuwi. Ya paring gungang. Mbok Nggih. Apa mangga menika wonten panyuwunan Nggih. kagem Pak Dalang lan kanca-kanca. Nggih. Ibu Sukimah napa nggih? Badhe request lagu Ati Kesiksa Loro Ati. Matur suwun. Wah, lek Kagem Bapak Dalang lan kanca-kanca. Bapak Senin badhe request lagu Gelo kalian Ngalamu ning ati. Matur nuwun. wis gelo ngalamun kacau. Ya lek ngalamun mergo gelo. Iya, yo Nggih. dipinangkani Niki sih. kula minangkani. Ada yang request dari tadi pagi. Tahu Weh. saya mau kolaborasi sama Pak Bambang Wiji kali Pandai Pelentong. Plontang. Plentong. Mbak Taten. Kok pacul gudulmu kowe malah. Sapa to? Sabar, tarik napas, tenang. Aku ki
plontang ora sabar. Ya. Ning pancen ngono, ning apik plontrong mau. Ora apik. Kula niki duwe grup sa. Oh, apa grupnya? Penggemar iki PPO. Apa kuwi? Apa itu? Penggemar plontang Oye. Ya. Oh iya, segenap Ayo. PPO. Kaya gosokan. Ayo men tak gosoki PPE ku lak gayeng kowe. Iya wong tuwae ngono kuwi nak genom ya mambune ya minyak wangi. Ya. Tuwek ngene ya remason, barang ngono kuwi ambune wis kan. Selamat Putih. Ya niki mau ngirim untuk Bapak Ndari di Boyolali. Oke. Nah, tadi pengen kirim salam. Streaming ini yang streaming banyak. Banyak. Ya, termasuk beliau langsung minta Melati Rinonce. Oh, iya. Oke, mau nambahi transport. Oh, Wah, alhamdulillah. Ki sing pesen ket esuk mau sa. Nggih, kari pagi tahu Oke. tahu ada wayangan malam ini pokoknya Oke. nanti diberikan. Nah, nanti Melati Rinonce di bablas ke Gelo. Gelo. Apa sih? Gelo ora gelo. Lah iya GELO, Gelo. Aku ngomong apa sih? Pak, kono gelo tuh bulan boto, Pak. Kok tugelan botoh banget? Ora gening ge. Gelo. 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 Yo sakarepe ilatmu lah. Gelo. Nggih. Ayo. Mangga Nduk coba kaya ngapa sa. Oke. Yon niki ngangge bawa napa langsung? Yo, Oh, aku bawa kok ya. Aku rada keselek jagung aku. Keselak-keselak. Oh, tadi jajan jagung, iki keselek jagung. Ora ngombe maju Enak. Mulane iki ngombe sikik. Jagung iki enak lho sa. Panganan, pilih mangan, nak turu ora enak ngadeg ora penak. Le mangan kudu turu. Kudu turu. Iya. Kok le mangan kudu turu? Iya, nak ngadeg ora penak dipangan. Lah iki apa iku? Jagung. Kok kudu turu? Lah jajal brak kono kanthi ngadeg nek iso. Oh, oh iya. Lah iso. Oh iya. Wah, iya dipraktekke, Dek. Lah nak sinden-sinden kuwi mbok karo ngadeg karo apa iso-iso wae. Ayo. Mantap. Ngeses-ngeses nging jaket. Ya ana senggake to jane kuwi. Bu. Oh, ono to. Senggake piye to? Senggake to. Ji, rolu. Kowe luweh harmoni apa kowe luweh wong kowe melu urunan. Ana segak kok segak pembunuhan. Aku ora serik wong kowe melu urunan santai wae. Mbak iki piye to ben dilebokke kotak apa piye gitu? Wis Iki tau apa piye? wis tau dilebokke kotak. Cara wayang ki rasah metu nggon kelir lebokke kotak. Maneman sa. Engko ana gajah meteng, medhus meteng, celeng meteng nak lebokke kotak. Matur nuwun, pancen aku paling jijiki kok. Lah harus gini-gini gitu ngapain sih gitu? Mulane tau dipengkal jaran saka kotak metu dhewe. Bepuntane fantastika lajengan mawon nggih. Lajengan kathah sing menika saking Pak Mudinipun Cemanggal
ugi mriksani nyuwun Nggih, lagu matur suwun. iki weke sapa? Lah mbuh. Kok takon yo. Judul. Judule iki weke sapa? Lanjut Mbak Yo. Elisa, ya. Lekai wis mrene nyangking kembang melati rinoce tondo tresno teteping kasaguhane nuli mesrahake tak tampa nuli dikalengake saya tresna tak sewang katon esame Nengani prasetya tenat yakingan sarikma awis nyata bisa rasa Iya. sekali mawon nggih niki Nggih, langsung mlebu apamu, Dik? gelo Gelo. Gelo ora gila. Nek gila-gila ngene iki lho, Sa. itu gedek Gila-gilo. oh gelo iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumane Oh, cahaya jambu kasih lahir brusing
wangsulan ora rekomen malah ora kajen aku kok. Wis kok karep-karepmu pancen wong ilate ora ilate wong Jawa. Mikir apa? Ya ngene Pak Diplendrong. Dalem. Ngene, Diplendrong. Pripun? Piye sampean arep melu sisan? Kita ya apik Plendrong kok ya ne Plendrong. Ya aja. Pelontang iki ketole tidak bagus karena apik. pelontang itu adalah belang. Ya, Belang itu adalah warnane beda-beda. Jambon karo putih. Heeh. Ireng karo jambon ngono. Ya sak rupa-rupane pancen wong wis tuwa mbok ya luweh ngopo. Wis ora ono sing nganggokke iki aman wae. Suwe-suwe dadi lorek. Ha iki gentenan sih. Ya ndek tatin. Ah kuwi adimu dhewe kono murbonan aku ra wani padha dene kono. Ya ora apa-apa kan nek panjenengan nang kene ya padha wae. Malah kepara jenengan luwih sepuh ya. Kuwi si Bagur Brand kuwi dideke. Heeh, wong ngarani ya ana sinangka blonyoh barang kae. Sampeyan monggo Pak De. Ayo Tatit. Yo, ndek tatin. Sepati sa, yo. Kang dalu, Mbak Limbo, Mbak Canggih. Kang dalu nduk tatin dicot. Ya lama tak jumpa, kenapa kamu hitam sekali? Kira-kira guru locot. Luweh sing ngelokke adine dhewe mbok arep paduculno kowe Pak kuwi. Lah iki gaweane saiki gur mancing terus. Lah arep ngopo ngeloni bojo ora duwe kok. Ya wis kono curhat karo adine kono tak rungokne kowe. Alah sesama. Rasa curhat kok kono ngerti kok. Sesama duda. Tidak usah saling mengejek ya. Ning aku lak ora tau pasang story, anake pasang story gabut, gabut, tinggal pergi. Apa? Maksudnya gabut itu kan saya beneran ada kegiatan ya mancing. Tinggal pergi iki, tinggal nunggu anakku ngono lho. Ah, geseh. Ora apa-apa mancing daripada kan mancing-mancing iwak to. Daripada mancing liyane kan mending mancing iwak. Nek jenengan mancing apa? Ya mancing ya iwak. Iwak apa? Ya kono kuwi. Kono kuwi ngendi? Mancing perkara kuwi kok njur. Wah, dan raine Dik Tatin luar biasa. Rai iki nang dhuwur weh. Kuwi ya rai. Ndi? Kuwi ya kuwi rai ning rai lok. Saisane mematke kene lho di atas. Nah, kita harus saling menatap wajah. Wah, iki ora aku nafsu tenan malah iki kok. Rupane kok tikus ngono kok. Kon Lho ning aku ora serik, Dik. Kowe ndongake aku apik tikus kuwi. Lah kok apik? Ate ora apik contone piyayi tlatah lempuyang mutlak Islam. Lho, Tindakno dawuhing para sesepuh lan tindakno dawuhing Gusti Allah ti. Somben yen tinimbalan kanthi kusnul khotimah. Tikus. tikus. Gusnul Khotimah iki nek ora ketabrak tronton. Wis kowe yo ngeyel. Nesu lho. Ora lho. Aja nesu. Kok sik kok ngerti-ngerti ceruduk malah. Iki lho, nek ora percaya mang anu karo penonton iki lho. Ya, Nek sampean ngomong. Niki kados tikus napa mboten, Pak Bu? Oh, Sing kene. Oh, sing kene. Ibu, oh kan ibu. Ibu. Bu niki kados tikus napa mboten? Ya wis trimo. Wong ya wis dadi Matur nuwun. Pancen kula tikuse makili tikus pagersane sing nang puyang ya ming kula. Ora serik, Dik. ora serik. Padha urunan Persatuan dan Kesatuan Warga Lempuyang kena kanggo barometer nyatani song klumpuk kaya ngene. Iya. Aku 14 dina iki rene ping 3 iki. Tikus kuwi. Iso ping 3. Nandhake piyayi kene aku dadi wiroke mateni tikus cilik-cilik kuwi. Dipangan. Takmu dhewe. Sesuwe serik. Di blangkonku di. Wong blangkone nyemoni ini kok. Mondolan kuwi apik kok. Mondolan kaya prinsilan ngono. Alah, kok ngene ya paring berkah kok, Pak. Iki tinggalane putuku kok. Apa? Tinggalane putuku. Simbah putu. Putu kok ninggali blangkon. Kaya wirak kok tikus. Aku arep tak matur karo masyarakat kene sih. Iya, matur sing wonten Lempuyangan to nggih. Monggo. Dalam rangka acara apa Ngerti bersih dusun. nggih. Pokoke nderek dedonga kagem masyarakat sedayanipun nggih Pak Bu. Ulah sing nonton tekeh tenan. Wah, luar. Pecinta budaya.
Ning arep resani bulus ya ta? Heeh. Apa? Bulus. Kok bulus? Nak sing kaku kuwi mesti kegawa. Contone kaya garwane si Dek Bambang, oh tindak karo Pak Bambang, Bu Bambang. Saiki bojomu sapa? Tulus. Ayo monggo bulus. Bulus monggo. Terus iki tikus, Iki bulus. Enak buluse semono iki bathoke sepira? Wis saiki wangsulan kowe gentenan tak. Aku ora duwe bathok. Kok malah guyu lho? Aku bayangke kuwi jeran. Bayangke ngapa? Kowe iki ora bathok ning tumpul ning Ondo Panji kok. Jadi masyarakat wonten Lempuyangan menika nanggap kewan-kewan to nggih. Leres. Iki tikus, iki bulus. Lah iki Kuwi wah gayane kaya walang gendon ngono kok. nggih mangan derek ndonga nggih kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun nggih minjang saged wayangan malih nggih. Tiap tahun Dek mriki niki diagendakan aku luar biasa khususnya kelurahan Gebukang direwangi zaman corona ming wayangan 2 jam tetep wayangan piyayi kelurahan Gebukang khususnya desa Lempuyang. Mola luar biasa senajan to Corona 2 jam wayangan ku netepi adat. Betek-beteken kudu netepi adat tradisi. Nggih, pokoknya aja nganti ilham. Nek ora awak dhewe sing nguri-uri arep sapa meneh. Pokoke aja nganti dijajah karo wong kono-kono sing ngadol omongan tok nek ora ana bukti nyatane, anane hanya mengadu domba. Wis rasa percaya, dikukui ngono budayane dhewe ngono. Lah nggih. Wayahe tikus arep. Iki jane Pak Bu liyane niki enten mboten to, Pak? Enten namung niki. Wis rungokno dikur aku iki nang kene promosi. Rumangsane iki tawake plontang apik ora? Nggih. Pak Plontang sae mboten? Sae nama bot sae. Yo ke diangkake yo. La ilaha illallah. La ilaha. Ora apa-apa tekate aku wis lunas. Nggih, ora tak ilang-ilangke. Niki nganu mergo Pak Plontang niki kula saged sowan wonten ing mriki. Wingi Pak panitia nggih ngajak niki kajenge ben murah ngono ta? Wis sampean wis mireng dhewe ngen murah. Ning kula mboten ku ya kula apa ya Dik nyuli matur warga Trata Lempuyang Bapak Kadus sak panitiane sak perangkate supaya panjenengan karo Dek Elisa sowan mrene. Nggih, menika alhamdulillah saged sowan wonten ing mriki minangkani pamundutan masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Kanca-kanca sing ngarep do nandur-nandur arep tuku lethong njak Plontang. Lah kok ngono? Murah. Ora apa-apa letong-letong yo nyanteki yo. Paring gungan. Menawi wau pemandutane napa? Iki ana sing ngersake gelo, ana sing ngersake ngalamuning ati, ana sing ngersake ati kesiksa. Kaya aja disiksa masa aku ati siji kok dilelarani ra yo wis. Curhat. Tolong, ini bersih dosa. Bukan masalah pribadi, oke? Iki nggih Hamid Sewe kalih Pak Jumari to nggih. Iya. Dalang wonten ing mriki, dalang Cok Kulino ya ngejak aku lho Mbak Elisa. Iya. Kalau jenengan bareng tak dijak ora? Aku wis kesuwen ra dijalik Jumari. Lah ngapa? Kelarangan. Ora apa-apa. Apa ngejak kimpul. Iya oke anak-anak seniman-seniman do nusul Kendro, Pandu Panji. Mas Pandu. Mas Aris Enjang dan kanca-kanca Bujek do nusul. Yo, paring gungan. Nggih, Mbak pilih Iya, Nduk. sing wonten ibu-ibu wonten mriki badhe nyuwun lagu napa, Bu? Apa? Apa? Kok jaluk Njaluk apa? apa? Hah? Mandul. Mandul. Iki dhe anak iki ora mandul, gluk Ah, anake melu. sing njaluk mandul kan mesti kulino karaoke ya mesti. Oh, wes. Ayo kapan aku dijak? Yo para sisi. Ya wis ngono. Nggih nyuwun slendro, Mas. Slendro. Nggih biasane niki gubuk asmara. Ngoten nggih. Mawi bawa, Dik. Yo gubuk Asmara ora apa-apa, soalé wis kuwi ora metu karena yang viral sekarang adalah Hotel Asmara. Yo aku ora ngerti kok aku. Tak ngerti po? Blas. Wis anu lali rasane. Cuma nenah ndekku wis gerang. Wis dilalekke, Nduk. Ora lali itu dilalekke. Ana sebabe. Sebabnya apa? Tahu ketangkep Hansip. Oh, Hansip kok nangkep Hansip ora kuwali wong aku ya Hansip. Ah mergo diculke disogok.
Ayo, bawani. Lah. Cak aku mulai iki ben ketok kono ibu piye ya? Kan iki wis. Ya wis kowe klicak-klicik ngono wae. Iki kowe iki lehmu masang salon kok nang kono iki piye to kowe iki? Mbok ya pojok kono kae dikek cagak ngono. Apa tak sunggi nang pojokan kono kae. Ayo. Nggih. Ki oke sing mirsani lho, Nduk. Sentolo juga mendelok iki. Oh nggih nika dipun streaming kalian 2 channel nggih. 2 channel, Desanta kalian Kali Jogja Live. Jogja Live. Yes. Iya, Nduk. Selamat mendelok semuanya. Iya, ayo. Nyingkar nyingkur. Peyayi jirek mirengke suaramu. Wis sip ya Pak De. Tobo sayah nggih. Pak De Imron kuwi ngasih nguwase. Piye? Pak De Imron. Ora mingkem. Ora lipoto karo sampean melu sing diparingi blangkon karo. Nah, Kan yo sing mutahe bakso yo mutahke tak. Ning ngarep foto kok sikile mutahke. bakso. Ora apa-apa ora, tikate ora sak grubake kowe kok. Nggih bot-bote ajeng foto kalian Mbak Elisa kali Pak Plontang. Ijane Plontang lo plentrong mau. Plontang. Ajane apa to artine Plontang? Wingi gek pandemi 2 tahun ana kaya ngono aku dadi Plontang ki ngupload terus ngatang-ngatang mrongos ora ono tanggapan. Oh, tak kira nek nang Plontang ki selewah ngono lho. Oh, Plontang miar menekke aku ki kirik ngono to. Ora, selewah ngono dadi warnane ora padha jenenge Plontang. Lah pikirku sing Plontang nggon apane ngono lho. Sik iki Pak, sesuk kok tak fotone tak kirimke. Sip. Wah, apik. Ora ketok po. Oh, nang kene iki gek Nek saiki diduduhke ngono ora ketok. Oh, izin aku. Kok isin? Wong kaya ndas lele kok. Nang daerah ngendi to? Nang engko tak PA. Oh, kaya ndas lelewe sing ketrindes truk Lah ngapa? pendeng. Enggak aku ambek engko diseronggot tikus. Iya. Tengah ngendi mau ningkar-ningkur wiwitane ningkar-ningkur ta? Wiwitane nyingkar nyingkur. Ora ngira saiki kaya ngene to Mak Bambang. Iya. Aku kelingan anggere diampiri swargi kakangmu pasekan. Mamak Sri ki ngosek. Titot rewel kulo. Saya lek umbelen kae lho padahal saiki kok Mau kaya sepote rak perahu layar to. Heeh. Yen ge cilik yo pertama kali nembang belajar yo perahu layar. ya semare Mamak Sri kuwi. Iya. Sinten to Mamak Sri mbokku? Heeh. Nganu wis almarhum. Heeh, aku ku keling. Mas Tono ya wis almarhum. Heeh. Jenengan kesayangane berdua. Ya takoni pancen ditresnani, Dik. Kok ditresnani kok ora nderek? Aku ora kemerungsung nek kowe arep dhisik disiko kono. Aku ya ora keprungsung kok. Adate iki nganu cok mesti cok ngetutke adate nek wong tresno. Ya kono kang mututke. Sudi. Aku isih ora bojo meneh aku. Lingsem yen Biyen saiki ora ngira to, Nggih. nek lek olah swara iso nyinden iso dienggo golek sandang pangan. Nggih. Biyen nek kon nyinden iki padu lho simbok iki biyen. Biyen trimo nangis gak mau. Yo bacane titot iki gembeng kok. Kembeng iki Sapa? gembret. Oh, Mbak Yunmu. Heeh. Oh. Nggih, nderek pengumuman Bapak Ibu, Mas Bambang mriki iki ditutke adine kabeh. Iki sing sembarang nomor 2 iki sing ragil. Iya. Ning sing nomor 2 iki karo gamelan iki jare bunek. Nak Bunek ya? bunek. Pak Bunek napa? Angger muni kon ngrungokke gamelan tintingane kon bawa iki geseh. Wis pokoke kan iki sedulur aku barepe tati nomor 3 terus nduk lilik kae nomor 2. Lah iki sing ora dadi iki Kang Klontang iki jan ora dadi. Mula bareng dadi raine ra karuan mergo biyen projo gagal. Ora apa-apa pancen tikus kok. Ora serik Kok aku. ora cah ngono lho. Nek tikus ki kan hewan yang apik. Apik apa wong sabone peceren kok apik. Lah jenenge sapa peceran apa ora? Nggonmu apa? Maksudnya? Peceren iki lho. Apa? Nggonmu ana pecerene apa ora?
Sik kok sik maksudnya piye pencerian piye? Ya nggonmu lak kalene ngarepan kae sing nggon ngarep tarup. Lek ana kalen nggon peceren to ki. Ha sing nang kono ki aku. Oh, mulane iki gondoli balung barang iki jenenge ta? Hah? Heeh. Kak aku kok dadi anak iki kok dadi kok nek padane nek nesu iki mesti engko wudo lho. Ah, iki mecar weruh plontangku. Ngerti aku sesuk meliper aku arep dijeglong ameng ndelok plontangmu arep ngono ta. Ah, ayo kau berkaya ngono. Sip. Kaya weruh wis kisut. Ayo gen. Kaya terong kepanasan kae, gluntung-gluntung. Duweni. Ning kare gua. Gua nek gecek tak kaki kiri. Ora apa-apa. Ayo mbok rene, koncone ra ono liyane. Ya, isih nafsu karo tikus to. Ngono ae. Lah ra ono kanca liyane nek ono liyane aku mending liyane. Aku ku mikir anakmu kuwi Tin. Ngapa? Gek wah ibu karo Pakde Plontang grangsang ngono piye? Ora lho anakku omah tekon, Bu, apa kowe iki menungso to, Bu? Ngono. Ora, iku wong paudu. Aku Niki putrane Dik Tatin nggih nderek niki Dik Nilam lomba juara tingkat 2 karesidenan. 2 ya, Dik? lomba apa? Bengok. Oh. Ning kae genduk nilam iki prestasine akeh. Nggih, muga-muga iso apa anak ngungkuli bapa apa jenenge kae? Iya. Taruna ngungkuli bapa Heeh, taruna ngungkuli bapa. sebagai kader budaya. Meneng ya, anteng ya. Sit down. Omong gajul. Lelampahan kang Suarane plek nom-nomane Martinem yang ngene iki. Sapa Martinem? Bojoku. Lah. Sing Martinem bojone jenengan sing makae. Dasmu kono. Lah sapa sing ndi? Wong kae iki bojoku sing nomor 3 sing bisu kae. Ayo aku kan ngepethuk kata liyane jenenge. Aku meni. Bu, niki sinten? Dah. Pak Plontang wonten. Dah. Ngono. Loh, iki bojone Pak Plontang apa kudu? Yuk, Pak Plontang ten pundi aku ngono. Ah, ngerti. Isyarat. Njur le wangsulan. Nganu. Oh, aku lu wangsulan. Maksudnya Pak Plontang lagi Joget. lagi payu nang mburi pabrik susu ngono. Oh, nang pabrik. Mburi Pabrik susu. Oh, susu ki kono to? Lah endi? Ayo yuk. Ayo nang kono agonamu ra nang tengah. Ah, kangne belani. Jane iki ra arep saru iki gara-gara iki. Ana susu kok nang cengel ora. Ono. Ya bener Adi nek susu wirok kok. Ora kono do dirembuk karo adimu. Terus Tresno tikus. Kowe arep muni bojomu ora tekan to? Nuwun sewu. Tresno tulus. Tulus iki bojone dheke. Halo. Dek sapa? Adeke tulus kowe. Dek kowe? Adeke nyong ya ora cara telo ya. Lah tresno tikus mau tulus. Ayo, sing kowe milih ndi? Resikune nang iki. Tulus apa tikus? Lah sing nang arepku? Tikus. Nilam meneng. Bapak tikus iki ya. nggih, Nduk. Iki tembange Ibu Kasmara. Nggih. Tak aturke karo penjarane Mas Setyo Margono. Menika ugi dalang saking Boyolali dalem menika nderek tirakatan ngon. Amin. Nggih. Salam. Kangen karo Adi Lanang jari sembah nuwun, Mas. Yuk. Nggih. Nggih, Nduk. Tresno tikus senadyan engku buk asmara. Ayah tikus iki. Ayah tikus. Ora apa-apa ibumu wis rada nikusi. Kae ora difoto.
Terus inilah contoh hewan langka. Kagem ibu-ibu sing sami hamil monggo mang ditebuk ping 3 tek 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 amit-amit jabang bayi aja tiru ngono ya. Aja tiru sapa? Tiru 3. Aja sok udon. Lah, Apa le gawe karo aku? oh, maksudnya kan batin iki kan jare. Alah mbok batin wae amit-amit jabang bayi sesuk anakku dadi kaya Gus Miftah ngono. Kok Gus Miftah? Lah yo sing ganteng kae kaya wingi njur sing dadekke duwe rezeki Pakde. Ya ora apa-apa Tin. Gus Miftah nek iki Gus Mutah iki sing. Tikus mutah. Ayo nebang. Hubuk asmara danos. Yen liwat aku kelingan. Mbah Gun saking Magelang matur nuwun. Biyen tak koleren. Ning cagak kabak tulisan warna abang Aku wis dicelayem Mak Limbo. Tapi Dik Nilam karo aku wis gelem guyang-guyu wis ayem.